Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul af'ali utawi iki iku bab mertelaake pira-pira fi'il. Al af'alu utawi pira-pira fi'il iku salah satun ana telu. Rupane madin fi'il madi. Wa utawi fi'il madi iku ma lafat. Dalla kang duduhake apa ma ala kadasin ing atase makna penggawean. Mado kang wis liwat apa kadas, wang kodo lan wis ngerampungake apa kadas. Wa alamatuhu utawi alamate fi'il madi iku ayak bala yento nrimo apa fi'il madi ta'at taknisi ing tak taknis asakinati kang mati opo tak taknis naku durubah umpamane lapat durubah. Takulu ngucap sapa sira fihi ing dalem lapat durubah, ngucap sira ing lapat durubat. Wa mudhari'un lan fi'il mudhari' wa utawi fi'il mudhari' iku ma lafat. Dalla kang duduhake apa ma ala kadasin ing atase makna penggawean. Yak balu kang nrimo apa kadas alkala ing zaman kal, ing zaman saknalika. Wastikbala lan ing zaman istiqbal, zaman kang bakal teko. Wa alamatuhu utawi alamate fi'il mudhari iku ayak bala yento nrimo apa fi'il mudhari asina ing kurup sin, wa saufa lan ing kurup saufa, walam lan ing kurup lam, lam pejazem. Nakwu yadribu umpamane lapat yadribu. Takulu ngucap sapa sira fihi ing dalem lapat yadribu, ngucap sira ing lapat sayat dribu, ing lapat sayat dribu. Wa saufa yadribu lan ing lapat saufa yadribu, walam yadrib lan ing lapat lam yadrib. Wa amrun lan fi'il amr. Wa utawi fi'il amr iku malafat dalla kang duduhake apa ma ala kadasin ing atase makna penggawean fil mustaqbali ing dalem zaman mustaqbal. Wa alamatuhu utawi alamate fi'il amr iku ayak bala yento nrimo apa fi'il amr ya al mu'anasatil mukutubati ing ya mu'anas mukotob kang diajak guneman ya mukotob. Waya dulu lan duduhake apa fi'il amr alat tolabi ing atase makna perintah, ing atase makna tuntutan. Nakwu idrib umpamane lapat idrib. Takulu ngucap sapa sira fihi ing dalem lapat idrib, ngucap sira ing lapat idribi. Nakwu durubah umpamane lapat durubah, wa yadribu lan lapat yadribu, wadrib lan lapat idrib. Al awalu utawi kang kawitan lapat durubah misalun rupane pira-pira contoh iku lil madi keduwene fi'il madi. Wasani utawi contoh kang kaping pindho lapat yadribu iku lil mudhari'i keduwene fi'il mudhari'. Wasalisu utawi contoh kang kaping telu lapat idrib
iku lil amri keduwene fi'il amr. Fal madi mongko utawi fi'il madi iku maftukul akiri kang di fatkah huruf akiri apa fi'il madi abadan ing dalem selawasi, yakni ngersakake sapa Kyai Musonef anahu ing sak temene fi'il madi iku mabniyun kang dimabniake apa fi'il madi alal fatki ing atase karokat fatkah lafdon ing dalem lapate nakwu duruba umpamane contone lapat duruba au takdiron utawa ing dalem kira-kirane litaaduri krana dadi kangelan nakwu Roma umpamane lapat Roma. Wayukot daru lan dikira-kiraake fihi ing dalem fi'il madi apa al-fatku apa karokat fatkah aidon kali maneh ida tasola ing dalem nalikane tetemu bihi kelawan fi'il madi apa dhamiru raf'in apa dhamir makal rofa mutakarrikun kang nyandang karokat apa dhamiru raf'in nakwu doroftu umpamane lapat doroftu wa durufna lan lapat durufna wa yakunu lan ono apa duhurul fatki pertelane karokat fatkah iku mutaaddiron kang dadi kangelan karo kata tawali arba'i mutakarikatin krana sengite tumpo-tumpo ne kurup papat kang nyandang karokat fima ing dalem fi'il huwa kang utawi emma iku kal kalimati kaya kalimat al waqidati kang siji. Wayukodaru lan dikira-kiraake fihi ing dalem fi'il madi apa al-fatku apa karokat fatkah aidon kali maneh ida tasola ing dalem nalikane tetemu bihi kelawan fi'il madi apa wawu domir wawu domir nakwu dorobu umpamane lapat dorobu wawune wawu domir ya asale ku duruba patka duruba dorobu li'anal wawa krono sak temene kurup wawu wawune lapat dorobu iku yunasibu mantesi ha ing kurup wawu apa domuma dumai lapat qoblah kang ing dalem sadurunge kurup wawu fadomatul munasabati mongko utawi doma kang mantesi kurup ing wawu lapat dorobu iku tamna'u nyegah apa doma dumae apa iku lapat dorobu ming duhuril fatki saking pertelane karokat fatkah fayuqalu mongko didhawuhake apa mabniyun ala fatkin muqaddarin mana'a ming duhuri istigholul makali bi karokatil munasabati fayuqalu mongko didhawuhake apa mabniyun iku kang dimabniake asale ku dorobu utawi lapat dorobu iku mabniyun kang dimabniake apa fi'il madi lapat dorobu ala fatkin ing atase karokat fatkah muqaddarin kang dikira-kiraake apa fatkah manaa nyegah
Ming duhurihi sangking pertelane fatkin mukodarin. Apa istigolul makali, ketungkule makal, ketungkule panggunan, ketungkule makal bikarokatil munasabati kelawan karokat kang mantesi. Wal amru utawi fi'il amr iku majzumun kang dijazmake apa fi'il amr abadan ing dalem selawasi. Dadi fi'il amr iku dijazmno ing dalem selawasi. Kaya idrib lho, tetep dijazmno ing dalem selawasi. Yakni ngersakake sapa Kyai Musonef annahu ing sak temene fi'il amr iku mabniyun kang dimabniake apa fi'il amr ala sukuni ing atase karokat sukun. Asabihi kang nyerupani apa sukun bil jasmi kelawan i'rab jazm. Fa ing kana mongko lamun ana apa fi'il amr iku muktalan. Iku muktalan kang kepanjingan huruf ilat apa akhiruhu kang akhire huruf amr. Bil alifi kelawan huruf alif awil wawi utawa kelawan huruf wawu. Awil ya'i utawa kelawan huruf ya. Yakunu ono apa fi'il amr iku mabniyan kang dimabniake apa fi'il amr ala katfi karfil ilati ing atase mbuang huruf ilat. Wahya utawi katfi karfil ilati iku al alifu rupa huruf alif. Awil wawu utawa rupa huruf wawu. Awil ya'u utawa rupa huruf ya. Nakwu iksa umpamane lapat iksa dadi mbuang huruf alif. Wat'u lan lapat wat'u buang huruf wawu. Warmi lan lapat irmi buang huruf ya dadi iksa wedya sapa sira. Wat'u lan manggila sapa sira. Warmi asline ya irmi. Irmi mbalango sapa sira. Wa ing kana lan lamun ana apa fi'il amr iku musnadan kang disindhikake apa fi'il amr ila alifil isnaini maring domir alif tasniyah awawil jamaati utawa domir wawu jamak au ya ilmu anasatil mukutubati utawa domir ya muanas kang diajak guneman. Yubna mongko dimabniake apa fi'il amr ala katfinuni ing atase buang huruf nun. Nakwu idriba umpamane lapat idriba maknane idriba mukula sapa sira loro buang huruf nun. Wadribu lan lapat idribu mukula sapa sira lanang kabeh. Wadribi lan lapat idribi mukula sapa sira wadon. Dadi nune dibuang ya, buang katfun nun. Asline ya idrib idriba idribu idribi idriba idribna asline ya idribani idribuna idribina nune dibuang dadi lapek karek lapat idriba idribu idribi. Wal alifu utawi huruf alife lapat idriba iku fa'ilun dadi fa'il apa alife lapat idriba. Wakada lan iku koyok mengkono-mengkono alife lapat idriba al wawu utawi huruf wawune lapat idribu wal ya'u lan huruf ya'e lapat idribi. Wa ing kana lan lamun ana apa fi'il amr iku musnadan
kang disindhikake apa fi'il amr ila nunin niswati maring nun jamak inas maring nun jamak niswa. Yubna mongko dimabniake apa fi'il amr ala sukuni ing atase karukat sukun nakwu idribna umpamane lapat idribna. Jadi tik karukati sukun ya idrib ana nun jamak inas. Contone lapat idribna ya niswatu. Idribna mukula sapa sira wadon akeh. Ya niswatu he pira-pira wong wadon. Wa ini tasolat lan lamun tetemu bihi kelawan fi'il amr apa nunut taukidi apa nun taukid yubna mongko di mabniake apa fi'il amr alal fatki ing atase karukat fatka nakwu idriban umpamane lapat idriban tek karukati fatka yo idriban soale ana nun taukid sing tek ringakno contone lapat idriban umpamane lapat idriban maknane mukula temen sapa sira binuni kelawan huruf nun al khafifati kang diwaca enteng apa huruf nun huruf nune lapat idriban wadribanna lan lapat idribanna maknane mukula temen sapa sira binuni kelawan nune lapat idribana as-sakilati kang diwaca abot apa nune lapat idribanna. Wal mudhari'u utawi fi'il mudhari' iku malafat kana kang ana iku fi awalihi ing dalem kawitane emah apa ikdas jawaidi apa salah sijine pira-pira huruf tambahan al arba'i kang ana papat ya jema'u kang ngumpulake ha ing az-zawaidil arba'i apa qauluka pengucap sira ana itu ing lapat ana itu bisarti bisarti angtakuna bisarti angtakuna kelawan syarat yento ono opo alhamzatu huruf hamzah iku lil mutakalimi keduwene wong kang guneman keduwene wakek mutakalim naku akumu umpamane lapat akumu maknane ngadeg sapa ingsun wanunu lan ana apa huruf nun iku lil mutakalimi tetep keduwene wong kang ngomong tetep keduwene wakek mutakalim wa ma'ahu lan ing dalem sertane mutakalim ghairuhu sakliyane mutakalim awil muaddimi utawa wong kang ngegungake apa mutakalim nafsahu ing awak dhewene mutakalim nakumu umpamane lapat nakumu maknane ngadeg sapa kita iku jenengane mutakalim ma'al ghair awil muaddim nafsah lapat nakumu kalau lapat akumu mutakalim waqdah wal ya'u lan ono apa domir ya tatawa huruf ya iku lil ghaibi keduwene wakek ghaib naku yakumu umpamane lapat yakumu maknane ngadeg sapa wong lanang siji iku jenengane menunjukkan ghaib yakumu wata'u lan ana apa domir ta wata'u lan ana apa domir ta iku lil muqatabi keduwene wakek muqatab keduwene makna wakek muqatab naku takumu
umpamane lapat takumu maknane ngadeg sapa sira. Walil mu'anasatil ghaibati lan iku keduwene wake mu'anas ghaibah nakwu hindun takumu umpamane lapat hindun utawi mbak hindun iku takumu ngadeg sapa mbak hindun. Fakurujat mongko jabaake apa alhamzatu huruf hamzah rupane allati huruf hamzah laisat kang ora ana apa huruf hamzah iku lil mutakalimi keduwene wakek mutakalim nakwu akroma umpamane lapat akroma dadi ana huruf hamzah sing gak kanggone mutakalim contone lapat akroma. Fa innahu mongko sak temene lapat akroma iku madin rupa fi'il madi. Wa nunu lan jabaake apa huruf nun allati rupane huruf nun laisat kang ora ana apa huruf nun iku lil mutakallimi keduwene wakek mutakalim ma'ahu ing dalem wa ma'ahu lan ing dalem sertane mutakalim ghairuhu sakliyane mutakalim awil muaddimi utawa wong kang ngegungake mutakalim nafsahu ing awak dhewene mutakalim nakwu narjasa zaidun ad-dawa'a. Narjasa ndadekake kembang bawang sapa zaidun zaid ad-dawa'a ing pira-pira obat. Ndadekake bunga bawang kembangi bawang didadekno obat. Bunga bawang atau kembang narcis ngono ya kena ya. Jadi contone lapat narjasa ndadekake kembang narjas sapa zaidun zaid ad-dawa'a ing pira-pira obat. Ida ja'ala ing dalem nalikane ndadekake sapa zaid fi ing dalem ad-dawa anarjasa ing wit narjis ing wit narjas. Fa innahu mongko sak temene lapat narjasa iku mandin rupa fi'il mandi. Wal ya'u lan jabaake apa huruf ya alati rupane huruf ya laisat kang ora ana apa huruf ya iku lil ghaibi keduwene wakek gaib nakwu yarta'a zaitun as-saibah. Yarta'a semiran atau macari pacari pohon ina sing te deplok terus te olesno ning kadang ning kuku kadang ning rambut supaya abang. Yarna'a semiran atau macari sopo zaitun zaid asaiba ing uban. Ida quduba ing dalem nalikane macari sopo zaid hu ing asaiba biyarna'a kelawan pacar. Fa innahu mongko sak temene lapat yarna'a iku mandin iku rupa fi'il mandi. Jadi rupa fi'il mandi. Wal yarna'u utawi lapat yarna'u hiya yo lapat yarna'u iku alqina'u maknane pacar. Jadi maknane pacar. Wa kuruja lan jabaake bitai kelawan huruf ta allati rupane huruf ta lil mukotobi
lil mukotobi keduwene wakek mukotob awil go ibati utawa keduwene wakek go ibah apa taun huruf ta nakwu ta'allama Zaidun al mas'alata ta'allama gelem belajar sapa Zaidun Zaid al mas'alata ing mas'alah fahuwa mongko utawi lapat ta'allama iku fi'lun rupa kalimat fi'il madin kang wis kliwat apa lapat ta'allama. Jadi lapat ta'allama itu fi'lun mandin, fi'il sing wis kliwat. Fa'akumu mongko utawi lapat akumu, wa nakumu lan lapat nakumu, wa yakumu lan lapat yakumu, wa takumu lan lapat takumu. Iku af'alun pira-pira fi'il mudhari iyatun kang bangsa mundhare liwujudi karfi ziyadati krana anane huruf ziyadah fi awwaliha ing dalem kawitane af'alun mudhari iyatun. Jadi awali pira-pira fi'il mundhare ya. Jadi diawali lapat akumu wa nakumu wa yakumu wa takumu. Jadi awali ana huruf ana itu. Ani ngersakake sapa ingsun alhamzata ing huruf hamzah wa nunalan ing huruf nun wa ta'alan ing huruf ta wal ya'alan ing huruf ya. Jadi awali fi'il mudhari iku ana hamzah nun ta dan ya. Wa utawi fi'il mudhari iku marfuun kang diwaca rafa apa fi'il mudhari abadan ing dalem selawase kata yatkula sehingga manjing sehingga mlebu alaihi ing atase fi'il mudhari apa nasibun amil kang nasupake au jazimun utawa amil kang jazimake wa rafi'uhu utawi amil kang ngrufa'ake fi'il mudhari iku tajarruduhu nyepiake fi'il mudhari min nasibi saking amil kang nasupake wal jazimi lan saking amil kang jazimake wa utawi rafi'uhu tajarruduhu minan nasibi wal jazimi iku amilun amil maknawiyun kang bangsa maknawi apa amil lalafdiyun ora bangsa lafate apa amil fa ing dakola mongko lamun manjing alaihi ing atase fi'il mudhari apa amilun apa amil nasibun kang nasupake apa amil fa innahu mongko sak temene amilun nasibun iku yang sibu nasupake apa amil nasib hu ing fi'il mudhari au jazimun utawa manjing ing atase fi'il mudhari apa jazimun amil kang jazimake fa innahu mongko sak temene jazimun amil kang jazimake iku ya jazimu jazimake apa jazimun hu ing fi'il mudhari wabillahi taufik walhidayah waridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.